Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wastanna bisunnatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Yaqulu azza wa jalla fi kitabihil karim: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ikhwati arsyadani wa arsyadakumullah, jamaah salat Isya Masjid Hidayatul Islamiyah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah khairan. Allah Subhanahu wa taala yang telah menggerakkan diri kita, Allah Subhanahu wa taala yang telah menggerakkan hati kita, Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan niatan kita, memberikan kepada kita kemampuan sehingga Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk bermuwajahah, untuk bertatap muka, untuk berkumpul bersama dalam rangka menggapai ridho Allah Subhanahu wa taala, untuk dalam rangka mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keridhaan dan keberkahannya kepada kita sehingga kelak ketika kita diambil oleh Allah Subhanahu wa taala kita dikumpulkan bersama orang-orang yang soleh. Allahumma amin. Salawat beriring salam semoga selalu dan senantiasa tercurah pada junjungan kita, teladan kita, qudwah hasanah kita, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, para tabi'in, tabi'un tabi'in, serta siapapun yang selalu dan senantiasa istiqamah di dalam menapaki sunnah yang telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Ikhwati iman, jamaah salat Isya Masjid Hidayatul Islamiyah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ing wekdal punika insyaallah badhe kawula bahas sesuai pesanan takmir nggih, menika kitab Al-Kabair. Menika kitabipun Kitab Al-Kabair karya Imam Az-Zahabi nggih, karya Imam Az-Zahabi. Ikhwati arsyadani wa arsyakumullah, Imam Az-Zahabi menika sinten bajane? Nah niki badhe dipun bahas kitabipun. Nah, sakjanjane pengarang menika sinten? Pengarang kitab menika Imam Az-Zahabi menika sinten, Pak? Dalem sing jelas Imam Zahabi menika ulama. Nggih. Menika ulama kang luar biasa masyaallah, menguasai berbagai macam disiplin ilmu. Menika Imam Az-Zahabi luar biasa. Bapakipun menika nggih ulama, Pak. Bapakipun Imam Az-Zahabi menika nggih ulama. Saat usia nembe 18 tahun, Pak. Usianipun menika nembe 18 tahun, Imam Az-Zahabi menika pikantuk rekomendasi saking guru-guru besar para masyayikh ing zamanipun menika supados melanjutkan studi. Nggih, melanjutkan studi. Menika pilihan, Pak. Nggih. Orang pilihan Imam Az-Zahabi menika. Az-Zahabi menika nisbat dari pekerjaan ayahnya. Bapakipun menika nggih, menika tukang napa? Tukang pengrajin emas. Zahab menika emas. Kerjaan ayah Imam Az-Zahabi menika pengrajin emas. Di lain sisi ayahnya menika nggih ulama, nggih guru besar. Masya Allah.
dari seorang ulama turun ulama yang luar biasa, yang beliau menguasai berbagai macam disiplin ilmu, dari mulai akidah, usul fikih, mustolah hadis, lan sak piturute. Menika Masya Allah karangan-karangan buku, karangan karya Imam Az-Zahabi menika Pak, lebih dari 200 buku karyanipun Imam Az-Zahabi. Masya Allah, luar biasa. Di antara karyanipun Imam Az-Zahabi inggih punika napa? Al-Kabair. Nggih, Al-Kabair. Ikhwatul iman ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, Imam Az-Zahabi menika sakjane asmanipun sinten? Imam Az-Zahabi menika nama aslinya inggih punika Syamsuddin. Syamsuddin bin sinten? Syamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Utsman. Nggih. Bapakipun menika sinten? Ahmad bin Utsman. Masya Allah. Az-Zahabi. Ikhwati iman ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lajeng kemawon supados samangke cepet nggih. Supados cepet. Nah, kitab Al-Kabair menika artosipun dosa-dosa besar. Nggih, dosa-dosa besar. Imam Az-Zahabi menika nyebataken dosa-dosa besar menika kathah, Pak. Nggih, kathah dikembangkan dari satu hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jauhi oleh kalian 7 perkara yang merusak. 7 perkara yang merusak. Nah, Imam Az-Zahabi dari 7 perkara yang merusak yang disebutkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tersebut, kemudian mengembangkan menjadi 70 dosa besar. Ya. Tapi rajane dosa ada pada 7 hal yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebutkan, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Ya. Jauhi oleh kalian 7 perkara yang merusak. Ya. 7 perkara yang merusak. Nanti apa saja 7 perkara tersebut yang merusak? Nah, nanti insya Allah akan kita sebutkan. Nah, sebelum kita masuk kepada dosa-dosa besar, pembahasan dosa-dosa besar yang pertama, yaitu nanti disebutkan dosa besar yang pertama adalah al-isyraku billah, mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, berbuat syirik, menika dosa ingkang paling ageng. Dosa kang paling ageng. Nah, sebelum kita masuk ke pembahasan dosa besar bab yang pertama, maka alangkah baiknya kita harus mengetahui terlebih dahulu apa yang dinamakan dosa besar, apa yang disebut dosa besar. Biasanya kan nek kula bapak-bapak nggih nika nyebat dosa wis dosa wae ngoten nggih. Pokoke kuwi ra etuk dosa. Sakjane dosa menika napa? Nggih. Menika dipun jelasaken kalian Imam Az-Zahabi bilih al-kabair. Nggih. Bilih dosa menika wonten al-kabair, wonten as-saghair. Al-kabair atau al-kabirah nggih. Manahallahu wa rasuluhu anhu fil kitabi was sunnati wal athari 'anis salafis shalihin. Wa qad dhaminallahu ta'ala fi kitabihil azizi liman istanabal kaba'ir wal muharramati an yukaffira anhu as-saghaira minas sayyi'at. Manahallahu wa rasuluhu anhu fil kitabi was sunnah. Nggih punika setiap perkara ingkang dipun larang kalian Allah ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun larang kalian Allah ing kitabipun inggih punika Al-Qur'an. Dipun larang kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih.
Dilarang oleh Allah dalam Al-Qur'an, dilarang oleh Rasulullah dalam hadis. Wal athari 'anis salafis sholihin, ugi kang dipun sebataken saking athar para orang-orang soleh, orang-orang soleh terdahulu, salaf soleh. Wa qad dhaminallahu ta'ala fi kitabihil aziz liman istanaba al-kaba'ir wal muharramat an yukaffira anhu as-sawair minas sayyi'at. Allah Subhanahu wa taala paring janji, paring jaminan, paring jaminan dumateng sinten? Dumateng tiang-tiang kang nebehi, nebehi perkawis-perkawis kang ngandung dosa-dosa besar. Menika menawi tiang menika saged menghindari nebehi dosa-dosa kang ageng, kesalahan-kesalahan kang kalebet dosa besar. Nah, Allah jamin, Allah badhe paring ampunan kagem napa? Dosa-dosa kang alit. Menawi menghindari dosa-dosa besar, menghindari kemawon menghindari dosa-dosa besar. Niki dereng nyuwun ampunan nggih, dereng nyuwun ampunan. Saking murahnya, maha pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Hamba menika dereng nyuwun ampunan, nanging menghindari dosa-dosa besar. Gadahi dosa, nanging dosa cilik, dosa kang alit. Dereng sempet tobat, nanging tiyang kala wau menjauhi dosa-dosa yang besar. Allah paring jaminan, bilih Allah Subhanahu wa taala paring ampunan dhateng dosa-dosa kang alit kala wau. Allah Subhanahu wa taala paring firman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna 'anhu nukaffir 'ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu, apabila kalian menghindari dan menjauhi kabair, setiap perkara-perkara yang mengandung unsur dosa besar, berpotensi menjadikan dosa itu adalah dosa besar, berpotensi menjerumuskan kita kepada dosa besar. Matun hauna anhu, yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dilakukan. Ketika kita berusaha dan kita menghindari dosa-dosa besar yang Allah telah larang tersebut, nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah paring jaminan. Jaminanipun menapa? Jaminanipun nukaffir ankum sayyi'atikum, Allah Subhanahu wa taala badhe paring ampunan dhateng sinten kemawon kang nebehi dosa-dosa besar. Mboten namung dikasih ampunan mboten. Nggih. Perkawis ingkang angka sepindah menika dipun ampuni dosa-dosanipun, ingkang angka kalih wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah Subhanahu wa taala paring janji, bilih Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun paring ampunan menika Allah Subhanahu wa taala badhe lebetaken tiyang kala wau ing swarganipun Allah, mudkhalan karima. Menika swarganipun Allah, Masya Allah. Modale napa Pak modale? Modale menjauhi dosa-dosa besar, nebahi dosa-dosa besar. Nggih, mboten nindakaken dosa-dosa kang besar. Nggih, dosa kang alit menika dipun ampuni kalian Allah, nggih. Ugi menawi sampun resik dosa-dosanipun, Allah Subhanahu wa taala lebetaken hambanipun menika ing golongan tiang-tiang kang saleh, dipun lebetaken ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala.
Faqad takaffalallahu ta'ala bihadzal nas liman istanabal kaba'ir an yudkhilal jannah. Nggih. Saking ayat menika masyaallah. Allah Subhanahu wa taala menika nanggung paring jaminan dhateng hambanipun sinten kemawon, mboten dipun pilih bapak A B C D. Sing penting menjauhi dosa-dosa besar. Menika dipun lebetaken ing swarga. Wa qala ta'ala walladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi wal fawahish wa idza ma ghadibuhum yaghfirun. Ayat menika berbicara tentang ketika ada hamba Allah Subhanahu wa taala yang berusaha menjauhi dosa-dosa besar. Allah Subhanahu wa taala badhe paring ampunanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing surah Syura ayat kaping 37. Mungkin jenengan bika. Nggih. Wa qala ta'ala alladzina yastanibuna kaba'iral itsmi wal fawahisha illa laman. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Menika kedayakin, Pak. Bilih Allah Subhanahu wa taala menika maha luas ampunanipun. Maha luas ampunanipun. Nggih. Terbukti orang ketika memiliki dosa-dosa kecil, nggih, dan berusaha menjauhi dosa-dosa besar, diampuni oleh Allah dosa-dosanya. Bukan hanya dengan amalan tersebut, nanging dari sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita juga bisa menyimpulkan bagaimana maha pemurahnya Allah, bagaimana maha pengasihnya Allah, bagaimana maha pengampunnya Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan as-salawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idzatunibat al-kaba'ir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebataken bilih as-shalawatul khamsu, salat kang gangsal wekdal. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. As-shalawatul khamsu. Wal jumu'atu ilal jumu'ah, antara Jumat yang satu kepada Jumat berikutnya. Jumat pekan pertama misalnya, Jumat pertama kepada Jumat kedua, senggang waktu tersebut. Senggang waktu antara Jumat pertama dan Jumat kedua, Jumat pertama dan Jumat berikutnya. Senggang waktu antara sholat 5 waktu, subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, isya ke subuh. Senggang waktu di antara sholat-sholat tersebut. Wa Ramadan ila Ramadan, senggang waktu antara Ramadan yang satu kepada Ramadan berikutnya. Mukaffiratun, dipun sebat kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara salat 5 waktu, di antara Jumat ke Jumat yang satunya, di antara Ramadan yang satu ke Ramadan berikutnya, terdapat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah paring ampunan dhateng hambanipun. Masya Allah, luar biasa. Ya. Allah paring ampunan. Mulai dari ba'da subuh misalnya, antara sholat subuh ke zuhur. Di antara sholat subuh dan zuhur tersebut terdapat ampunanipun Allah. Ya. Allah bagi-bagi ampunan. Di antara Jumat ke Jumat berikutnya Allah paring ampunan. Di antara Ramadan, berarti kan tahunan, Pak. Ada harian, ada pekanan, ada tahunan. Allah ampuni dosa-dosa hambanya dengan satu syarat. Dengan satu syarat. Syaratipun napa, Pak? Syaratipun inggih punika idzatunibat al-kabair. Menawi dosa-dosa besar menika dipun jauhi. Syaratipun. Nggih. Syaratipun menika dosa besar dijauhi. Maka seorang hamba akan diampuni
dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Gampil napa mboten Pak syaratipun? Dalem gampil nggih. Gampil tapi angel. Contonipun, contoh nggih. Ngapunten nggih, ngapunten. Contoh di antara dosa besar menika ngrasani tanggane, ngrasani kancane lan sak piturute dosa besar. Niku pun saged dipun tinggalke napa dereng? Dalem angel napa angel? Angel. Lho kancane ra mangkat Jumatan pisan wis dirasani. Nggih napa nggih? Nggih. Ibu-ibu ra roh kancane pisan lan roh pisan kok kancane nglakoni kesalahan pun disebut. Nggih napa nggih? Leres? Angel napa angel? Jane gampang, tapi kok yo kenyataane angel. Ngoten lho. Nggih, masyaallah. Supados pikantuk jaminan kalau wau jenenge jaminan mesti ana usaha. Ngoten lho. Dipun jamin kalian Allah, nggih. Diberikan ampunan, amargi napa? Nggih abot, Pak. Nggih. Abot. Hindari dosa-dosa besar. Oke, menawi kula njan sami mboten syirik nggih. Nauzubillah. Menawi syirik nauzubillah. Ya, dosa pertama sak mangkeh kang dipun bahas menika asyirku billah. Mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi pintu-pintu dari yang lain menika wonten. Kula njan sami terhindar dari dosa zina. Nggih. Tapi pintu dari dosa-dosa yang lain masih ada. Contoh, nggih, contoh. Kang sak menika tesih kathah nauzubillah menika uququl walidain. Uququl walidain menika terus pundi, Pak? Durhaka terhadap kedua orang tua. Nggih. Nauzubillah menika tesih kathah. Wonten tiyang sing diken termasuk durhaka nggih, termasuk durhaka. Ibuke ngaken, "Le, Nduk, tulung tukokno bumbu." Nggih. Ngoten nggih mawon, Pak. Nah, niku pun kalebet dosa besar. Le, tulung pekno pari sesuk. Nah, niku pun kalebet dosa besar. Nauzubillah. Nggih. Termasuk uququl walidain, durhaka terhadap kedua orang tua, menika mboten ndongake kedua orang tua. Lali. Nggih. Lali, Pak. Nggih, tiyang sepah pun mboten wonten. Nanging tetep kedah birrul walidain. Birrul walidain itu pundi? Mendoakan. Sak bibaripun salat doakan Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Cekap. Nggih. Bilih doa anak menika saged ndadosna ampunan nggih kagem tiyang sepahipun. Doa anak masyaallah. Mila nyelengi menika mboten namung nyelengi arta. Nyelengi menika nyelengi anak-anak keturunan kang soleh lan ugi solihah. Menika celengan kula njan sami masyaallah. Anak diajari supados ndoake tiyang sepah. Lali bondo ra apa-apa. Sing penting kowe aja lali donga ya Le, ya Nduk, ngoten. Donga dinonga. Masyaallah luar biasa. Sak mangke kang dipun betahaken ing alam kubur menika napa? Doanipun anak menika. Nggih. Salah setunggalipun. Doanipun anak. Nah, mula celengan kula njan sami menika celengan anak. Celengan jariyah lan sak piturute. Nggih. Ikhwatul iman ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Saking ayatipun Allah Subhanahu wa taala, hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika dipun amalaken. Allah paring jaminan
ampunan saking Allah Subhanahu wa taala, nggih, dibalik jaminan dan juga ampunannya Allah Subhanahu wa taala harus ada usaha yang kita lakukan. Usaha apa? Berusaha untuk selalu dan senantiasa menjauhi dosa-dosa besar. Sing paling rawan riwin menika nggih gosip menika, nggih. Gosip menika masyaallah angel tinggalke. Nggih. Menawi gosip menika Pak, tobaté nggih angel. Tobaté angel mboten? Angel. Cobi ngeten Pak. Umpami nauzubillah nggih, umpami. Nggih. Bapak A kumpul kalau B, C, D. Lagi ngomong ke E. Nggih. E menika mergo nggadahi salah, luput. Salahe ra disengaja, ngoten. Diomongke wae, Pak. Nggih. Diomongke dadi bahan omongan. Sakmangke nggih. Sakmangke A, B, C, D menika mesti njaluk halal napa mboten? Nggih. Perkewuh napa mboten nyuwun halale? Menang perkewuh. Nggih napa nggih? Mas E, aku dhisik tau nylathu awakmu lho. Tau tak rasani ning masjid karo Pak iki lho. Mbok ngapura ora? Enten Kang kados ngoten niku, Pak. Dalem. Wis napa? Wis mbongkar salahe, salahmu tak bongkar lho karo A B C D E. Nggih. Tak bongkar lho. Aku mbok sepura ora? Enten Kang kados ngoten niku. Menawi wonten masyaallah jempol kalih, Pak. Nggih. Menawi wonten jempol kalih wis papat. Nggih. Masyaallah luar biasa. Ibu-ibu enten, Bu? Nggih. Sing pun ngrasani tanggane sesuk kepethuk, ndek iki kowe tak rasani lho, ngoten. Nggih, tak sebutke salahmu iki. Enten, Bu? Dereng enten nggih. Masyaallah. Nggih. Lah, cara taubate ini kados ngoten niku, cara taubate. Nggih. Allah Subhanahu wa taala sebataken bilih orang yang menghibah, gosip, Pak. Ghibah menika gosip. Gosip sederekipun muslim menika kados ewadene napa? Memakan bangkai saudaranya. Nggih. Makan bangkai tiyang kengkang dipun gosipi kala wau. Misalnya sing digosipi A B C D menika lagi pesta napa? Daging saudaranya. Nggih. Pesta daging, Pak. Diiris, maem, diiris meleh, sendoki maem. Ya Allah, tegel, Pak nggih. Tegel nggih? Masyaallah. Ra krasa. Nggih, ra krasa. Nah niki lho, niki teng masyarakat kang dereng saged dipun hindari. Kita mulai dari kita sendiri. Kita mulai dari diri kita untuk tidak melakukan dosa besar dan menutup semua kemungkinan-kemungkinan yang akan membawa kita kepada dosa besar. Menutup rapat-rapat pintu itu. Makanya kita belajar napa? Al-kabair, mempelajari al-kabair. Supados napa? Tujuanipun supados kula njen sami menika terhindar dari dosa-dosa besar. Masyaallah neraka menika masyaallah luar biasa. Muhammad Ali, Pak. Muhammad Ali. Ini kan generasi akhir nggih, petinju. Muhammad Ali menika petinju. Wafat tahun pinten, Pak? Dalem wafat tahun pinten, Pak? 90-an nggih. 90-an awal 90 nggih. Nah, Muhammad Ali niku setiap pergi lunga nang ndi wae menika ngasta korek api, Pak. Ngasta korek api. Nah, menawi kok kepengin nindakke salah ya, punya hawa nafsu, namanya manusia nggih, normal nggih, mesti kagungan hawa nafsu, dibekali hawa nafsu. Menawi pengen nindakke maksiat nggih, niku ngempakne korek, nyumet korek.
Nah, lajeng tangane cedhake, Pak. Tangane niku cedhake. Nah, panas ora to? Yo ngene iki. Iki korek iki panase yo ngene, apa meneh aja meneh panase neraka. Mboten sias, Pak. Ngoten. Niki saged dipun tiru nika, Pak. Jenengan ngasta korek nggih. Sing biasane ses ya wis nggo korek biasa. Sing mboten ses nggih ngasta korek kantongi nggih. Mengke menawi kok terbesit terpikir pengen melakukan sesuatu tapi itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, jenengan uripke. Jres. Cedhake jempole. Ngoten. Nggih. Jenengan cedhake jempole masyaallah. Samangke menawi panas wis ra sida. Wingko neraka luwih panas. Ngoten. Luar biasa, masyaallah. Para sahabat niku nggih kathah kang kados ngoten niku tibake. Nggih. Wonten setunggalipun sahabat menika nggih ketika menceritakan kondisi neraka menika, Pak, semaput, Pak. Cerita, Pak. Menika semaput, masyaallah. Luar biasa, saking takutnya. Lah menika sebagai motivasi diri kita. Supaya apa? Supaya diri kita bisa benar-benar menghindari dosa-dosa besar, juga tidak melakukan dosa-dosa kecil. La shaghirata ma'al israr. Okay? Tidak ada dosa kecil yang dilakukan secara terus-menerus. Lengkapipun menika la kabirata ma'al istighfar wala shaghirata ma'al israr. Tidak ada dosa besar, nggih, mboten wonten dosa besar menawi dosa besar kala wau dipun barengi kanthi istighfar, inggih punika nyuwun ampunan. Wala shaghirata ma'al israr. Nanging mboten wonten shaghirah, dosa-dosa kecil yang dilakukan secara kontinu. Kalau dosa kecil dilakukan terus-menerus nanti jadi dosa besar. Wonten ing gunung menika, Pak, menika tumpukan saking napa? Batu kalian tanah. Batu, tanah, pasir padas dipun tumpuk dadi gunung. Nggih napa nggih? Nggih. Nah, nek krikil tok ra mungkin dadi gunung, ngoten. Nggih. Amargi dosane dipun tumpuk-tumpuk, dosa kecil yang selalu ditumpuk semakin hari semakin menggunung dan akan menjadi dosa besar. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Di antara bahayanipun dosa menika, Pak, di antara bahayanipun dosa menika doa-doa kula njen sami menika mboten dipun ijabah kalian Allah. Duwe pengarepan napa nggih? Pun donga, pun usaha namung mboten dipun ijabah. Salah setunggal perkawis penghalang istijabah doa menika nggih punika dosa. Nggih. Wonten kang dosanipun menika maem barang kang haram. Nah kula njen sami menika nyebat nyuwun menika kan mawi lisan. Lah lisanipun menika tersentuh barang haram. Nggih, ketutup lho, Pak. Nggih, ketutup. Kulu washrabu mir rizqillah. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala perintahkan agar supaya makanan yang kita makan tuh halalan thayyiba. Halal ugi thayyib baik. Ngoten. Menawi mboten halal penghalang doa, Pak. Nggih. Salat mboten khusyuk. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sakjane salat menika, Pak, saged mencegah orang yang salat dari perbuatan keji dan mungkar. Jane saged. Nanging kok tesih kathah kemungkaran. Wong ya salat. Nanging tesih gibah, tesih gosip. Ya salat, nanging tesih maem barang sing haram. Ya salat, nanging tesih maksiat. Amargi napa, Pak? Amargi dosa kang numpuk. Nggih.
dosane numpuk salate mboten saged ikhlas, mboten saged khusyuk. Ngapunten menika nembe watuk nggih. Mugi-mugi mboten ketularan. Nggih, sehat wal afiat Allahumma amin. Ikhwatul iman ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika kang dipun sebataken kalian Ibnu Abbas saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Bilih dosa menika pinten? Ila sab'ina aqrab minha ila sab'in. Nggih. Dosa menika dipun sebataken samangke dados buku menika Kitab Al-Kabair menika dipun sebataken kalian Ibnu Abbas ila sab'in 70 dosa besar. Aqrab minas sawa. Itu lebih mendekati kebenaran daripada cuma 7. Ngoten. Memang hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istanibu as-sab'a al-mubiqat. Ini tidak menutup kemungkinan masih ada dosa-dosa yang lain yang itu adalah dosa-dosa besar. Makanya Ibnu Abbas menyebutkan ilas sab'in. Oke. 70 itu lebih tepat daripada hanya 7. Dikembangkan dari hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ikhwatul iman ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Langsung kita masuk kepada al-kabiratul ula. Perkara dosa besar yang pertama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan, nggih, inggih punika asyirku billahi taala. Dosa yang pertama inggih punika melakukan dosa syirik. Nggih. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sak temene Allah Subhanahu wa taala mboten paring ampunan dumateng dosa napa? Dosa syirik. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah tidak mengampuni dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nanging Allah Subhanahu wa taala paring ampunan dumateng dosa-dosa sanesipun dosa syirik liman yasha bagi sinten kemawon kang dipun kehendaki kalian Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Nisa ayat kaping 48. An-Nisa ayat 48. Allah Subhanahu wa taala paring firman ugi innasyirka la dzulmun azim. Ing surah Luqman ayat kaping 13 nggih. Ayat 13 surah Luqman, innasyirka la dzulmun azim, sesungguhnya syirik, dosa syirik adalah kezaliman yang amat besar. Innahu man yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannah wa ma'wahun nar. Sak temene sapa wae sing tumindak syirik marang Allah, Allah haramaken apa? Allah haramaken jannah, mboten saged mlebet swarga. Wa ma'wahun nar, lan tempatipun, tempat kembalinipun, panggenan akhiripun samangke teng pundi, Pak? Neraka. Ing surah Al-Maidah ayat 72. Ya. Nauzubillah, Pak. Dosa syirik menika menyekutukan Allah, membuat tandingan dalam hal ibadah dan lain sebagainya. Ya. Dalam hal ibadah dan lain sebagainya. Ya. Menika dosanipun masya Allah an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghairahu min hajarin au syajarin au syamsin au qamarin au nabiyyin au syaikhin au najmin au malakin au ghairi dzalik. Wa hadza huwa syirkul akbarul ladzi dzakarahu Allah taala, dzakarahu Allah azza wa jalla.
Dosa paling besar inggih punika dosa syirik, mensekutukan Allah. Menika napa? Membikin tandingan sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Wonten tiyang nyembah patung, wonten tiyang nyembah pohon, wonten tiyang nyembah matahari, wonten tiyang nyembah bulan, wonten tiyang nyembah bintang, wonten tiyang nyembah langit, wonten tiyang nyembah malaikat, wonten tiyang nyembah nabi. Nah, lan sak piturute menawi mengadakan sesembahan, nggih, menyembah kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala ataupun menyembah kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, di lain sisi mereka beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, menika kalebet syirik, menjadikan tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika tesih kuatah, Pak. Cara ngapunten nggih, amit cara Jawanipun nggih punika klenik. Menika termasuk dosa syirik. Nauzubillah. Kula dipun ajak kalian ustaz kula menika keliling, Pak. Rikalanipun kula tesih teng Tawangmangu nggih. Teng Tawangmangu menika dipun ajak keliling kalian ustaz kula. Keliling lereng Gunung Lawu, Pak. Dipun ajak teng desa kang dipun arani menika Gondosuli. Jenengan pun nate mireng nggih, Pak nggih? Menate pirsa Gondosuli, Pak? Dereng, Pak. Mungkin saged lah cek lokasi teng mriko. Nggih, cek lokasi. Menika wonten pancuran pitu, wonten pancuran pesugihan, wonten pancuran perjodohan. Suwe ra entuk jodoh, tindak teng mriko. Suwe ra iso sugih, tindak mriko adus. Nasibe sial, tindak mriko adus. Niku kathah, Pak. Nggih. Wonten pohon, Pak. Setunggilipun pohon menika ing ngandhapipun wonten napa tempat khusus saking cor nggih, saking cor khusus tempat sembelihan ayam cemani. Nah, kalau wingi satu suro menika masyaallah luar biasa kathah kang tindak mriko. Biasanipun satu suro, nggih, malam satu suro nyembelih ayam cemani. Nggih. Yuk mbok bismillah, Pak, tapi niatipun menika klentu, menika kalebet syirik nauzubillah. Menawi badhe mlebet nggih teng Gondosuli kala wau kedah rukuk rumiyin. Rukuk menika pertanda ibadah. Kedah rukuk nyembah rumiyin. Tanganipun kados ngeten iki, lajeng rukuk. Nggih. Badhe ninggalaken tempat menika nggih wajib tanganipun kados ngeten iki, lajeng rukuk. Nggih. Teng mriku mboten wonten tiyang, mboten wonten napa-napa. Wonten ruangan gelap gulita. Nggih, nyembah sinten niku? Mboten ngertos. Nggih. Luar biasa, tesih kental banget. Menika tugas kula lenjan sami. Tugasipun kula lenjan sami supados napa, Pak? Supados Indonesia menika dipun warganipun dipun pahamaken napa? Perkawis-perkawis agami supados mangkeh mlebet swarga sesarengan. Nggih, Pak nggih? Allahumma amin. Ya. Kita mulai dari diri kita, dari keluarga kita, dari jamaah masjid kita. Ngoten. Agar supaya apa? Agar supaya Allah Subhanahu wa taala hindarkan kita dari segala macam dosa besar. Apapun namanya, apapun bentuknya. Paling rawan menika asyirku billah. Mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, menjadikan tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala dalam hal sesembahan dan selainnya. Ngoten. Nggih. Ketika seseorang meyakini, Pak, kagungan keyakinan yang mendatangkan hujan menika sanes Allah. Nggih, yang mendatangkan hujan menika sanes Allah. Menika pun klentu, Pak. Kedah napa? Kedah tobat. Nggih.
Menawi wonten tiyang kang kagungan keyakinan bilih sing nekake rezeki menika sanes Allah, menika pun klentu keyakinanipun. Kedah napa? Kedah tobat. Menawi tiyang wonten kang beranggapan berasumsi sing gawe urip pariku, gawe subur pariku, sing jaga pariku menika sanes Allah Subhanahu wa taala, menika pun klentu. Nggih, sampun klentu. Kedah dipun lurusaken, kedah tobat. Nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mumpung tesih wonten wekdal. Nggih, mumpung tesih wonten wekdal. Allah Subhanahu wa taala paring waktu 24 jam dhateng kula njen sami. Allah nggih paring pesen dhateng kula njen sami, tubu ilallahi taubatan nasuha. Menika pesen cinta saking Allah Subhanahu wa taala. Saking Allah menika peduli dhateng hambanipun. Allah peduli dhateng kaum muslimin. Allah menika sayang kalih kula njen sami. Allah ingataken tubu ilallahi taubatan nasuha. Nggih. Tobat marang Allah Subhanahu wa taala kanthi tobat kang nasuha, saestunipun tobat. Nggih. Dosa apapun, sebesar apapun dosa kita, tatkala kita menengadahkan tangan, Pak, bermunajat kepada Allah, kita mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, hambamu telah bergelimang dosa ya Allah. Hambamu mohon ampunanmu ya Allah, karena engkaulah yang maha ghafur ya Allah. Allah paring ampunan, Pak. Allah jamin surga, Pak. Modalin apa, Pak? Modalin proposal. Nyuwun, proposal menika permohonan nggih. Proposal niku permohonan. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, berikan ampunan kepadaku, kepada anak-anakku, kepada suami istriku. Dan lain sebagainya. Allah paring ampunan, Allah paring jaminan swarga. Menawi tasih wonten pikiran-pikiran kala wau kang saged mendatangkan hujan menika selain Allah, nggih. Sing gawe gluduk menika sanes Allah, nggih. Sing nekake rezeki menika sanes Allah. Sing jaga pari lan sak piturute saged nyelametaken menika sanes Allah Subhanahu wa taala. Menawi tesih kagungan pikiran-pikiran kala wau kedah dipun icalaken, kedah dipun hapus, kedah dipun gantos bilih Allah yang maha memberi, Allah yang menurunkan hujan, Allah yang memberikan keberkahan, Allah sing jaga awak dhewe, Allah sing jaga keluargaku, Allah sing jaga pariku lan sak piturute. Nggih. Menika kedah keyakinan itu harus kita tanamkan. Supados napa? Supados manah kula njen sami menika bersih dari dosa syirik. Nggih. Sing ngeki kekuatan, nggih, daya menika sinten? Allah. Sing paring kesembuhan menika sinten? Dokter napa sinten? Allah. Menawi kula njen sami kok tesih beranggapan sing iso marekke wong ki ya dokter, mboten, Pak. Dokter menika perantara, nggih. Dokter menika sebab menika perantara, nggih. Sing nurunke penyakit menika Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mila menawi kula njen sami nembe gerah, Pak, menika nyuwune dhateng Allah. Usahane nyuwune dhateng Allah, usahane pripun? Berobat. Nggih, menika usaha. Allah nggih paring pesen supados kula njen sami menika tawakal mboten itikal. Tawakal menika dos pundi? Tawakal menika al-akhdhu bil asbab. Nggih. Mengambil perantara sebab. Tegesipun dos pundi? Menawi gerah nggih tindak teng dokter. Ngoten. Usaha. Menawi rezekine mboten lancar nggih nyuwun solusi. Nggih. Mboten kok malah teng kene Mbah dukun mboten. Tapi nyuwun solusi kepada orang-orang ahli ngoten. Sing usahane lancar sapa? Tak tiru kan ngoten.
Nggih, masyaallah luar biasa. Bapak Ibu jamaah pengaosan Masjid Hidayatul Islamiyah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pembahasan perkawis syirik menika tasih panjang nggih, tasih panjang nggih. Menika masyaallah luar biasa. Asyirku menika syirik menika tasih wonten dibagi menjadi dua samangke nggih, wonten syirik besar, syirik kecil nggih. Syirik besar menika saged ndadosaken tiyang menika sakjane awale beriman, nah samangke saged keluar dari pondasi iman bahaya. Syirik kecil mboten. Nah, mila kula njen sami kedah napa berusaha untuk selalu mencari tahu agar supaya kita terhindar dari perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula njen sami pikantuk ampunanipun Allah Subhanahu wa taala, dipun hindarkan dari segala mara bahaya dan dosa. Allah Subhanahu wa taala lebetaken kula njen sami ing golonganipun para sholihin. Allah lebetaken kula njen sami ing golonganipun ahli swarga. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken ing mbok bilih kathah klentunipun kula nyuwun agenging samudra pangsami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.